Iki dudu lupute bapak, dudu lupute biyung, nanging luputku ingkang ora setitin jaga marang awakku. Wekasan aku kedadian kaya ngene dudu lupute bapak, dudu lupute biyung. Sing wajib nampa paukuman dudu kok bapak, dudu kok simbok. Ning Nalawati sing wajib nampa paukuman aku tak golek dalaning pati du aja bapak aja simbok sing tekaning pati Pak. Dirembuk Nalawati Apa madhep rene kabeh perkara kuwi aku wis ngomong karo kowe to. Nek aku arep lenggan ki disemprot nganggo baygon nanti mlebu cangkem barang ora seneng nek aku mangan walang sangit kowe ha mboten Mas. Dirembuk iki mau pancen lagi padha lali aku ya bingung kudu kepiye lek nglakoni simbokmu ya bingung ngerti kahanan kowe kaya ngono. Ah saiki ngene. Jujur-jujuran. Iki iso rampung perkarane nek ngerti sapa wong lanang sing wani ngonoke kowe. nggih. Ngancan-cancane mbiyen ki ya sing ditiru ya bapakne. Wong aku mbiyen ya ngono dhisik. Kuwi rak mbiyen, rak durung ana alat kontrasepsi. Iki wis zaman modern, jangan sampai terjadi seperti itu. Kowe menengo, mari tak graji lambimu. Aku tak nakoni anakmu. Nggih. Sapa Nalawati? Nek sing lanang iki kecekel, terus tak parani, "Ger, Nang. Kowe itu minta elek karo anakku." Nek sing lanang ku ngakoni terus kula tanggung jawab, Pak. Korene, tak korene. Ora gagas pi anake sapa? Ora gagas pi derajate apa, sugih apa miskin, sing jeneng wong daup kuwi utawa wong rabi kuwi gegarane mung sebrak. Seneng. Seneng. Nek wis seneng terus nyebrak. Biasane ngonten mergo nggo kebutuhan. Aja ngomongake mbokmu engko tak patenani. Sapa? Kula tak jujur ning bapak ampun kaget. Ora no. Nek kowe jujur jenenge iki. Apa jenenge Amir? Apa jenenge Iwan? Apa jenenge Budi? Aku iku ketemune ning SD. Ini Ibu Budi, ini Pak Budi, ngono kuwi. Bapak niki wong kahanan kaya ngene kok ya isih iso guyon. Apa ana kawane? Kan entuk guyon. Monggo dijaluki lakon sing gayeng, ya ta? Kudu gayeng. Nggih. Sapa? Omong. Sapa? Santoso. Dereng matur kok. Oh, tak. Lambene kaya muni Santoso. Upama ya ora sudi aku duwe mantu Santoso. Tak rajang-rajang kaya Brambang. Iris-iris kaya lombok. Wis ben. Sapa? Muga-muga dudu Santoso. Nek nganti Santoso aku sok berat tenan. Rambutnya wis rontok kaya dialep apane. Kula tak matur kali bapak. Matur ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Pak. Sing tumindak niki dudu wong liya. Woh. Sapa kowe? Apa tangga teparo? Sanes. Ah sapa? Mburi omah kae. Mburine awake dhewe kae. Ha. Sanes. Ayo. Ki wong omah, ki wong omah. Sanes. Ah sapa? Sapa omong gawe tak paranane, tak dodoke korine. Tak kinange gampir karo suruhe. Aku sing arep nglamar karo wong lanang mau. Ngunggah-unggah inding orang lamar. Inggih.
ulawarga. Hah? Kowe guyu lho iki mau. Glegeken masa glegeken matamu kuwi. Ngek kok glegeken. Kowe sajeki urip tak tau glegeken kok. Kon madang kaya banget jame terus ngising ora beda. Tanpa glegeken wong ora iso dadi daging. Sapa? Inggih menika pun Yayi Lengkung. Hah? Yayi Lengkung. Lengkung anake Petro ye. Lengkung anake Petro. Inggih. Tenan kok piye, Nak? Estu. Petro. Trembelane tenan kok Petro. Petro lunging gadong sapa rambat-rambat ndasmu atos Petro. Iki wis ora ana sedulur, wis ora ana kanca. Iki wis ngora-ora karo raine wong tuwa ora bakal ilang sawase urip. Tro, kowe iso ngandani anakmu apa ora? Kowe sing tak jur-jur apa anakmu sing tak jur-jur? Ora gelem tanggung jawab. Aku ora sudi ngaku dulur karo kowe. Padangane wani petengane apa meneh? Tor! Hei, Tro! Laju lampahe iki ora ana bareng. Nalika semanten gandenge winuwus ing mapan wonten ing padusunan aran Jurang Korong. Papanipun iki Lurah Togog. Nalika semanten nedeng bingung nyumurupi nenggane iki Lurah Bilung ing nandang gerah. Datan saged mubah, datan saged musik, namung sakedap-sakedap nutukaken cangkir wonten ing meja. Kirana Pratandha bilih betah dahar tuwin budhah ngunjuk. Dadya bingung iki Lurah Togog wau. Janjane aku nganti bingung. Lung, kowe iki lara apa? Wong tak undangke Pak Mantri, ya Pak Mantri ngendikake nek sehat. Kowe tak gawa ning BRI UGD maksudku ya diperiksa ora ana penyakite. Ning kok nang omah kok kowe iki mung kelekaran njaluk apa-apa ora tau gelem omong ming nutukke cangkir nang meja nek le nutukke ping 3 madang nek pindho ngombe. Monggo aku ki nganti judeg gagas kowe jane kowe iki lara apa?
Njaluk apa kowe bloko karo aku? Madang meneh. Wong loro kok mangan iso ping 5. Yo. Untung aku ki wong Sembadala. Oh yo. Didulangke. Ayo. Yo, iki gudeg kalengan. Wis ngombe. Ayo wis piye meneh kudu. Kok kleru cetok. Oh. Ning yo omong le Cah Bagus. Omong, janjane kowe duwe niat apa lan karepe apa. Nek kowe ora omong aku ki bingung. Nganggo watuk barang ngono kuwi men kakangne lega. Lah lara kok tanpa omongan. Wis, nek wis iso watuk ge omong. Kang Tegak. Piye? Kang Tegak. Iya. Iso nggo jenggelek ora? Bisa. Waduh. Kuwi lha basa Melayu. Jenggelek awake nggo tangi sithik men jagongane penak. Lah gene iso. Dina pirang-pirang dina kok ora gelem jenggelek ki ngopo? Kang, aku jatuh sakit. Iya, ayo bener. Aku mau bertanya, Kang. Yo, takono. Aku itu kan sudah dewasa, kan. Ora men gedhe kowe iki wis tuwek, Nyok. Kok juru gedhe piye ora? Sudah sepantasnya jikalau saya merasakan rindu yang seberat-beratnya. Maksudnya piye? Begini, Kang. Ya. Saya itu mimpi. Oh. Ngimpi. Iya. Ngimpi apa? Saya itu ngimpi digigit ular, Kang. Oh, Ular tangga. Mbok ling lucu ki sesuk nek wis awake waras ular tangga kok nyokot. Tidak, Kang. Saya digigit ular. Ular. Iya. Warnane apa? Putih hitam, Kang. Lho, kuwi ula apa zebra? Ya. Jangan gitu, Kang Tok. Ular. Oh, Ular, namanya ular weling. Ular weling itu ular yang bijaksana karena sering meling datang siapapun. ular weling. Ular weling. Itu artinya apa ya, Kang Tommy? Togo. Iya. Kuwi tegese kowe kuwi arep rabi. Masa? Iya. Apa betul? Iya bener. Emang betul. Iya. Terus kalau begitu saya akan mendekati ijab kabul ya, Kang? Iya. Apa kowe janjane tak takon, seneng karo wong wedok apa piye? Iya, Kang Tokok. Lho. Seneng karo wong wedok? Iya. Sopo sing tok senengi? Tidak ada lian. Tidak ada lain. Tidak ada lain di antara semua wanita yang hidup di dunia ini, tidak ada yang bisa merobohkan beteng cinta kasih saya kepada sesama umat. Iya. Kecuali satu yang menjadi idaman, rumah idaman hati saya, yaitu, maaf ya Kang Togok, kalau Kang Togok kaget. Ya,
ora apa-apa. Wis dipun kowe omong sapa sing tok tresnani. Saya itu jatuh cinta kepadamu. Lho. Karo sapa? Anaknya Nolo Gareng Kang Togog. Lho, anake Nolo Gareng. Iya. Jenenge sapa? Kalau nggak salah Meriam Belina. Bukan deng, itu anu bintang film yang kalau nggak salah namanya Nolowati Kang. Lho, kowe ra edan lho. Lah, Kang Togog jangan marah. Jangan marah. Ini cinta. Cinta itu lahir tulus dari hati. Tidak bisa diminta, tidak bisa ditolak. Cinta itu murni dari Tuhan yang Maha Kuasa. Maka dari itu Kang Togog harus menerima apa yang menjadi perasaan saya. Jikalau Kang Togog tidak bisa menerima, saya akan mencari tempat untuk bunuh Kediri. Lung, Apa? sadaro anake Gareng ki rak padha karo kae rak ya anakmu dhewe to, malah kae klebu putumu. Kowe kok arep rabi karo putumu dhewe iki piye? Cinta tidak memandang umur, kasta, dan derajat. Cinta itu murni. Kamu tidak akan kuat merasakan rindu ini, Kang Togog. Cukup aku saja yang merasakan. Waduh, gayane kuwi. Kowe iki karepmu kepiye? Ya, begitulah kata-kata Sujiwo Tejo. Ah iya. Guna wonge ndelok streaming miso-miso. Biarkan, tidak apa-apa. Saya tidak tidur. Iya. Lah terus Kalau Kang Togog nggak bisa membudidayakan, gimana artinya kok? Kalau Kang Togog tidak bisa mengupayakan saya kawin dengan Nolowati, ya sudahlah. Kalau begitu kita pisah ranjang sementara. Tidak ada saudara antara Togog dengan Bilung. Bilung berdiri sendiri, Togog berdiri sendiri. Itu saja. Cukup kata-kata saya. Saya tidak mau berkata-kata lebih banyak lagi. Kang Togog. jane bener. Tresno kuwi pancen wuta. Ning terus kowe karo aku li arep budidaya wae piye? Wong kowe karo aku ki ming wong sekeng, kowe karo aku wong ora duwe kok arep rabi karo anake Gareng. Nek kunangan Semar, kunangan Gareng, kunangan Petruk, Bagong kowe karo aku malah kewirangan. Wis tolong. Tidak bisa. Jika Kang Togog tidak mau membantu saya akan berangkat sendiri melamar anaknya Nolo Gareng. Kalau Nolo Gareng tidak memberikan anaknya, siapa yang malang mesti saya hancurkan, yang mujur mesti saya cari. Omonganmu ya lah. Itu betul Kang Togog, itu serius. Itu yang saya ajar. Kalau tidak bantu dengan saya tidak akan mengakui Kang Togog itu saudara sepupu saya. Anggap saudara sekempol saya. Wah, jan karo koso iki. Yo tak budidayake lho. Kang Samar pamoring sukma sinukmaya winayu wing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Sikro matek aji Lurah Togog. Eling-eling abdining nata ngalengka Prabu Dasamuka. Kawasa dadi kekuatan Sang Budaya memijil saking Gunung Semawana merpeki ungganing Lurah Togog kuwi Lurah Bilung Sarawita.
lindhu sesumbar lindhu bumi konjeng kumalu dukuntur gatup pemembak penyukan kumambang Kok kowe nangis kawoso meneh kekuatan karo Budhayit metu saka gunung Pangurungan. Eneng apa? Nuwun sewu menawi kula paripaksa nyuwun pambiyantunipun Sinuwun Prabu Budhayitma. Ya, ora dadi ngopo. Aku eling kowe tansah nderekake marang aku duk nalika aku isih dadi ratu ning Alengkadiraja. Pait getiring ratu Ngalengka kowe melu ngrasake, Gok. Nggih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Bilung gandrung kaliyan atmajanipun Nalagareng ngenamipun Nalawati. Monggo nek kula wujud kaya ngeten iki mboten ajeng kasembadan nglamar anake Nalagareng, paling boten kudu dicolong kanthi sarana nista ning manggih mulya. Karemu kula nyuwun supaya kula aja nganti wujud togok kalih bilung sumangganipun badhe nyipta dhateng abdipun togok miwah bilung sinuwun. Uta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta adalah angel mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring bejo kowe duwe sesemban kaya nata ing Alengka Prabu Dasamuka megenga napas wong sakloron Cipta aja wujuding wong loro sauton telu saurupan nanging tak gawe kowe dadi juragan sing sugih blegethu bandamu kok. Isih mandi Nalindra ing Alengka Prabu Budhayitma kowe wis wujud ratu sandhang pating glebyar mawa Mas Inten Jemrut Hergeni. Ayo caketana papan durunge Nalagareng yen lumrah blereng karo derajat pangkat lan bondo donyamu anake wis diwenehke karo kowe yen gareng ora entuk colongan aku sing bakal ngamping-ngamping laku jantramu kok. Matur sembah nuwun sinuwun. Saya kalau aras abyor sorot lintang kanggo madhap titi sonya madya ratri umran kandaning puspita
madyanira sang Dwijawara berswaraning madu bronto manungsung sarine ngembang Yayi kadanging pun Kakang Yayi Prabu Saraweta padha raja sak prabdamuan inggih pangestunipun Kanjeng Koko Prabu Sabar Sadana sowanipun ingkang putra Mandya Widodha sowan kula mboten langkung parang kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu Sabar Sadana. Yo tak tampa gawe gedhening atiku. Kejaba saka kuwi ya. Nggone pun Kakang nari kalawan siadi sarta nyaketake bisuwanmu. Sayekti mung bakal ingsun dangu jumbuh kalawan apa sing sira aturake duk nalika 7 dina kepungkur siadi kepengin dhaup kalawan salah sawijining wanudya. Kasinggihan mekaten. Kanjeng Koko Prabu Sabar Sadana banjur putri saka ngendi? Mboten saged jawi saking padukuhan Bluluk tiba inggih menika atmajanipun Nalagareng ingkang namipun Nalawati. Ngono Yayi. Kasinggihan. Lah banjur kersaning siadi kepiye? Dinten menika nyuwun dipalilah paduka Kanjeng Koko Prabu Sabar Sadana keparenga kula badhe anglamar dhateng putri menika. Walata. Yayi, kadangipun Kakang, yen to pancen kaya mengkono siadi, pun Kakang ora bakal kleru. Ana laraning siadi pun Kakang ngrasake, ana kepenaking siadi pun Kakang uga melu ngrasake. Mula wektu dina iki, budhaling Yayi Saraweta pun Kakang ora bakal negakake. Hayo padha bebarengan budal lumarep ana ing padukuhan Bluluk ketiga ngelamar kelawan atmajaning Sinalagareng. Ketoke pentas iki ora sukses Yayi Saraweta. Ora padha tanggap ae. Inggih, mboten dados menapa. Monggo Koko Prabu kula dhiraken bidal. Ayo, ya ayo aja kesuwen.